Niki putrane sinten, Pak? Wargane jenengan berarti. Iya bener, anakku. Anak jenengan. Langsung ngono. Ya putrane, Pak. Ya Allah. Pak, niki karo bojo sing ndi, Pak? Sing biyen ngendi? Tira Ragunan. Ragunan. Kene berarti jenenge apa, Pak? Jeneng nggone. Jenenge Erwiga. RWG RW3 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 ya. Bandengan. Ya. Bandengan. Bandengan. Kuwi mbiyen kan kuliah nang kene sih kok. Tepate jalan Selat Cari Mata. Oh. Berarti mbiyen ceritane akeh bandenge kok, Pak. Nah, bener kan akeh tambak nang kene. Ora akeh bandengane, Pak. Oke, okay. Sing iklan sik yo lewat. Iya. Wah. Wah. Oke, iklan opo, Kak? Kan balon. Oke. Okay. Oh, lewat lurahan mana? Berarti daerahnya kelurahan Bandengan, Pak. Ya, Pekalongan Utara. Utara. Alhamdulillah bisa kompak kowe iki, Pak. Jenenge dhewe wis Bandengan kompak ae lho. Wah, saya semrawut tapi semangane kompak. Walaupun wajahnya itu semrawut iki kompak ae. Piki. Aja kok kusuk melas kisi. Tuara dolar ya. Wes ana kode. Apa? Aparat. Aparat apa? Kode. Eh, Cok. Lah kowe urung salim karo bapakmu sih? Ndi? Ndi? Salim. Salim. Cok, berarti kita kesuwun cok karo Pak RW ini, Pak Daryanto nggih. Matur Pak Daryanto informasi. Wah, sampe Pak. Ya sampe wong. Teh, anteng teh. Teh, perubung iki wis Pak rampung. Nyompak nyaur puwo. Nyaur 10.000. Nyaur opo? Utangnya 1 juta nyor 10.000 lagi ini tuh apa pun nanti. Sing penting nyong nyicil sih. Nyicil sampai lagi sih sing penting nyicil. Ini paling nyicil lah apa? Yang matane rak sama nyicil. Lah jenenge pe nyicil. Kan dari sing duwe utang iki kudune nyicil. Ya rasa ngotot biasa bae, ndek ngesoke pasane ora kuat. Sahur. Iklan lewat iklan. Nah, iklan saya di sponsori. Wes apa Pak sahur, Pak monseng, Pak. Selamat siang, Pak. Monggo, Pak. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Terima kasih seluruh warga Bandengan. Pak, nyoba mangan bakso. Iya. Poro sedulur kafe Pak Rendi. Hah? Nyoba bakso. Oh, iya. Sedulur nyong karoan Ucok. Oh, pokoke au. Au, au. Njaluk pamit dhisik, oh. Ketemu maneh nang koprekan au. Nang episode selanjutnya kaya kuwi ning Landung Sari. Heeh. Koprekan au dipersembahkan oleh BMT Mitra Umat. Cabange ono ning ndi-ndi. Oke, sebar pokoke. Sebar. Au. Kaya kowe padha. Au. Wis nyimpak mulih. Au. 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 Kesuwen. Anyong, saure piye, Pak? Saure piye, Pak?